kon iku her kon iku tue gak mencerminkan tue kon mabuk ngisru di kampung gak isin didelok wong-wong iya te masuk ah aku ngomongi kon mabuk ojok nyelemur iya te aku ngerti aku wingi salah wis ojo di bahas wong mabuk iku yo ilang ojok dibaleni maneh her opo maneh sing mbok jak mabuk barok keluarga mbak lela ratu bawel iya iya teh, iya wester lah, ini apa ini cocok ah, masuk ah emang teh, rondo, gak duwe anak ojok mana-mana mabuk kau yang ngonohir iya iya teh, gak mana-mana seh aku iki jalur pendapat, fokus saja ke ini loh, masuk ah lumayan sih R&D ku leh kau seh di Ciptomulio ada yang pabrik roti leh aslinya situ bondo teh sopo yang ngihir? rahasia kira-kira ada itu gelem ngawakmu ngeremeh no aku mambengi telepon telponan sampai sobo limang jam lho teh apa sing mau ngomong nohir sampai limang jam itu ya masalah perasaan ya masalah keadaan ternyata kon iso jatuh cinta ya masih aku ya manusia biasa teh duwe ati butuh belayan kasih sayang seorang wanita Yo lawakmu gak kepingin rabi masih aku ya kepingin rabi here. tapi kurang ketemu pasangane nih ya golek teh, berusaha bukti aku golek yang nemuai kau yakin akhir kata Rabi mana? ya yakin teh toleh ini sepirangan ini tahun nganggur teh aku kepingin dua istri solehah yang bisa menerima aku dan anakku apa adanya pertanyaane kira-kira wawan setuju apa enggak? ya itu masalah itu aku dorong ngomong lek menurutmu ya apa? kira-kira wawan itu gelem apa enggak tak boleh ibu anyar ada dua kemungkinan Hir wawan iso setuju apa enggak tergantung kon menyampaikan nih. loh, langan, berani aku jaluk pendapat pendapat apa cair? lihat ini takon ya apa? lumayan lah Ibu-ibu, yo Ya, mesti blok lah. Lek gadis SMA, gak kira, kira minta kona wakmu, aku. Kau roto brewok. Kau entah stafi Iya. Mulak, matamu roto burek. Iki bulu halus, le, duduk brewok. Ya, po, ayu, ah. Ayu. Siapa se-iki? Calon, bulekmu. Bakal, bunda <laughs> <laughs> le, bundaewawan. Lek tau hirwe suwe, le, gak noto. <laughs> <laughs> oh, Rencana. Arek iki kate tak jaluk secepet ilang. Dijalon nangdi. ndi? Nang Maksud telang, to heriku kate jaluk arek iki kate dirabi. Yakin ade embek sampean? Arek loro iki jangan ngeremehno aku ae. Aku iki arek nemen yo. Model oh, kok gak pantes sampe arek iki. Saiki wayahku takon Her. Kon kate dirabi iki siap temenan? Siap te. Iya lambemu ngomong siap. Tapi kon siap temenan? berubah menjadi lebih baik, meninggalkan hal-hal sing -hal elek, terus kerja sing genah gawe menafkahi. Insya Allah dengan mengucap kata bismillah, aku siap melangkah Rencana kapan nabi bini cair? Sabar, sik golek dino. Aku kan kemis paing, areke Selasa kliwon. Watu ketemu watu, lek totoane genah iso bako. Lek totoane gak genah, ya iso marit lang. Iya tak tunggu nohir langgeng sampai menutup usia. Amin. Berarti Wawan setuju. Sama Rabi Mane. Ikut tugas mulai pengaruh no Wawan. Ya apa carane? Wawan setuju dua ibu anyar. seumpama Wawan gak setuju. Ya apa cair? Tak pendem. Huh? Kuyon teh kuyon. Ya mugo mugo aye Wawan ikut setuju. Aku Rabi meneh Soalnya apa? Hasil akhir yang menentukan ikut Wawan to. Etek-etek, kon yo wingi sing ngejaki bojoku mabuk. Balen ana iki, lek gak sampai iki rai Ojo ngejaki barok mabuk air. Hir. aku meneseng kene. Sing ngejak barok mabuk iku duduk aku sus. are dewe sing ngejak. Lah kon lapor dijak mabuk barok kok gelem. Aku iki wonge apikan te, katene langsung kan ora penak. Lambemu iso elek ngeles. Wong eh. kon lho podo doyan eh. Pisan kas kon mabuk-mabukan ame barok. tak obong omamu tak siram lo ngogas jarno katanya kataku hmmm wong ajennya baro kok tese ngejak ngene yo wong ngeris kadung dicap elek bener salah tetep dipandang elek la wong mabuk salah her kon kok katanya jaluk di bener kon gak piling ake biru iki lo permata laut 500 aite gak ake ate gentenono tak gawit tuku mahar gak minat empu ah mas dagingnya empuk deh enak sama ini bu mana wong yo seake ah, tak sambel no yo cek anak pedes pedes sih kau sadik ya halo iya benar ini Fikral loh jangan dulu Tunggu tunggu, aku akan segera ke sana. Gak sampai satu jam. Tolong jangan ada apa-apain rumahnya. Halo, halo. Lah cepatnya ini. Ombo mas? oma tidak deh. Kati disegel bang. Lawongi kius dengar oma. Tak parah nih yo. Tak budal dicek. Iya iya mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. barok, rok. Kamu tak transfer 50 juta. Nanti kalau ada orang ke proyek kalau nagih uang 150 juta, kasih dulu 50. Katanya Mas Fikral sisanya nyusul. Siap Mas Fikral, sampean transfer aja 50 juta, nanti tak sampaikan ke orangnya. Berangkat dulu ya, Rok. Iya, Mas. Opo ose yang Mas Fikral kok gobo ngono? Aku juga nggak tahu. Tak delok-delok lo, Yang. Mas Fikral uangnya kait mambengi ngelamun nah. ae. Opo perkara utang iku, Yang yo? Shhh, ada Mbak Lela. Ya wis, Yang. Sing semangat apapun sing terjadi, sing neriman. Yaudah kalau gitu aku tak berangkat ke proyek. Iya. Hati-hati ya. Rokok mulu kari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh yo Delok Mas Fikral saiki gak ngono. Mangane sampai ditinggal lo ora diintekno. Saking kesusuwe ngurusi urusane. Gak iso mbayangno yo apa rasane atine, pikirane. Mas Kral, Mas Kral. Mandar Muko diparingi sabar ambil Gusti Allah Mas Kral Diparingi jalan keluar Mas Kral Teko masalah KB maskral Mas Kral Kok perasaanku koyok gak enak yo? Ono sing ganjel ngono. Mas Fikral budal ngurusi kerjaan Barok susi gak popo Abar sekolah Tuh Mandar Muko gimana perasaanku tok rek opo apa-apa rek rek sumpah koyo abot ngono koy ganjel ngono beban ngono tapi mbo apa bingung aku iki lho lu titipane Ratna arek gak sore ini paling metu apa sih lu iki kalau si Mas Takim mak teko Ratna lho ya apa sih Ratna iku Takim dikai kaos dilang kok ora lho he aku iki tuku bayar ya ora gratis mak Ratna iku doyan blonjo yo. Iya, Luk, doyan blonjo, tapi blonjo keperluan dhewe, aku ora tau ditukokno lu. Iya, ngakuhe dipameri terus kok. Ndelok ilu kaose. Lu apik lu warnane. Pi ngambi kuning seger. Iya, Mak. Mak, tun. Dungaren rene, Mak. Opo iku, Dik? Kaos, Mas. Nu kono sampeyan, titip Ratna, apik yo. Aku dikongkon gawe kaos warna abih ngambek warna kuning. Ora kate. Wong aku senenge warna ireng kok tambah ditukokno warna ngedreng. Lho apik, Mas, pingpingan kabeh. Cek koplak ngambek aku. Iyo Kim, apik Kim, seger lek gawe. Ora mak, ora mak. Ora pantes aku gawe warna koyo ngono. Lapose dik tuku-tuku. Jajaran disik ta lajo mengkerut, ditukokno bojone mbok ngregani. Iya Kim, ojone warna ireng tok ae. Dipikir dupun lek e. Ngewanaliani lho ya apik seger. Nyoh sama jajal. Gak pantes lu. Lapose kowe niku tuku warna pink, salah gambar boneka. Gak pantes lu. Wong ganteng koyo ngono kok ngomong gak pantes. Sing ndelok iku lu wong liya. Pantes Kim. lucu kon gawe iku. Lucu lucu. Aku iki bapak-bapak mak, gunduk se si arek. Duwe anak siji pisan. Mbok lek nukuno iku lho takwa. kemeja, gamis, ngono lho nukok nok lambi kartun kekinian nih mas Kim aku seneng warna pink sama nggak duit kaos warna pink mangkane aku kok kaos warna pink iki kuningnya tambah uapi murup cowera kena gantian mas aduh wis gak kuat aku mau lu tim udah kerja aku kabe kok warna pink oma pink selambu pink rak piring iki lho pink ane kipisan ada obat warna pink Oh, apa sih nggak kok pink? Oh, uh, panas-panas. Paling enak yang seger-seger dulu. Oleh ini menik mandi sekolahan, rek. Hmm. Hmm. So biar lebih mantap dikasih gula dulu sama es batu satu dua tiga sisanya tak ada kulkas saya kah gawe engkuk Mangan kon mule cepet. Mangan opo kon iku? Jaluk aku. Mangan es blembeng, tapi ojo sampe jangkiro doyan. Jalu. Wong nang jajake dhewe kok medit! Wenak iki rek mangan es blembeng. Kok pinter kon lan diake es batu. Oleh ndi kon Nenek sekolahaan. <tuh> blembeng ngopo iku, Lan? Blembeng ngulu, Cak. Mangkane kok kecut kuwi gak ngomong, Lan. Kan aku wis ngomong mang. Ojo, Cak, sampean gak kira doyan. Sampeyan sing Kon gak kecut, Lan. Orae, oh, Cak, enak seger, ilatmu mati, Lan. Awas kon yo, ojo kakan mangan kecut-kecut. Wetengmu -kecut. mules engko. Cak, bulan mene ana ujian, kesenian alat musik. Dungané yo ocek oleh nilai apik. Yo belajar, Lan. Ojo ndungotok. Percuma ndung ngotak belajar. Ojak dientek nopo olan kok keri aku. Lah ocak wong um, enak kok iku lho nek kasih akeh. Hah? Iya Cak, bulan mang meneh di sekolahan oleh ake sak kresek. Matur suwun Gusti pun maringi seke mati. Yang pergi biarlah pergi. Allah koe. Sengajanya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya apa mas akhirnya urusan nih? Dikir waktu telung dino dia ambik bangi, lek telung dino gerak duit petang m setengah. Oh disegel di dipindah alia ambil bang. Berarti lek telung dino, genok duit petang m setengah. Oh di dipeg bang. Iya dia dipek bang. Dikir pertanggung jawaban. Masalah yang ini loh mas kral. Wong sing dodol tanah nang sampean, sing tanane bermasalah, sing tanane gak beres, sing nggawa duweke sampean nang di wonge. Wonge iku seketang kabeh anyane wonge ruwet. Intine, aku ketipu duwe petang M setengah. Aku bingung, Dik. Gawe bayar tender sing liyan iki ya apa? Masa aku dodol mobil? Kanti ngomong keluargaku iki ya gak mungkin. Iki resikoku. sabar ya mas aku bujuni sampean tetep onok kok di sampingi sampean tetep onok aku nyemang hati sampean ngancani sampean mensupport sampean sampean ngerjakan opo iki kok dengerin di oma iya dek di data-data kok iso sih oleh apa sekolah gini aku mas Sabar, sabar. Sampai tak cukup nama no ma am yo, makan ma gak mari. Gak usah dek, gak selera aku. Oma didol, motor didol. Iku gak cukup genutup bang. Yo sabar mas, samen pasrah no, nang gusti awo sebening samen dungo, samen berusaha, mugo mugo dipermudah kabeh urusan nih mas. Lek motor mono, Tuline nopo sik kok niku, Nduk? Mbok rame-rame. Bulan iki belajar pianika Mama Lela gawe meneh ujian di sekolahan. Wala, oh, ujian alat musik ta. Iya Mama Lela, ujian alat musik. Dek, wis no, sakarep-arepe Bulan. Gak popo kok aku. Ya wediku ganggu sampean lo, Mas Kral. Ya wis lah, gak popo. Terusno lek belajar. Ake tamas kerjohan ni? Lumayan ake, dek. Di. Alon-alon, ditelateni, mas. Sama entah gak eno este, yo? Gak usah, dek. Banyu kutiai. Ake? Maswan, Hilang ya opo, Bos? Ya hilang Mas Wan. Kok iso? Aku iku mang ngafe. Lah terus aku iku mule, Mas. Tak terus sepedaku gak ono di parkiran, Mas. Ya opo iki solusine, Mas? yo ya opo, Bos ya? Bos, temenan hilang ah, Bos? Iya, Mas Wan, hilang Mas Wan, dicolong uang Ya opo, Mas? Aku wedi mule, Mas. Lah aku ditakoni mama aku, aku jawab ya apa mas Lah aku jawab hilang, aku pasti di Senin ya ambil mama aku Mas Wan, sepeda aku hilang mas Wan Uwes bos, ojo nangis Ya apa mas, sepeda aku mas, hilang mas nanti Nanti mas Wan Sabar bos, sabar Hmm Pasti tukaran mulai sekolah. Tarung ngambe arendia wak mubar Oh tarung, sepeda eki lho pak ilang <tuk> He, ilang? Nih colong sopo, bar? Yo kak ngerti pak, le ngerti seladi parani <tuk> Sebene ak bar ikusin ilang? Iyo Ilang dendi le <tuk> Dek kafe cahe <jain>. Waduh, <tuk> <Batu>, blaen <tuk> Jelas ngamuk iki lela Kon pasti dek entek mah mamamu le Mendingnya, Deni. Ya, apa ini jahil? Aku beti jahil er, katimu, Lek. Bos, mending samen jujur, lho. Lha, sepedai samen ini ku hilang. Cendang dilapor, nang polisi. Iya, bos. Mending jujur, lho. Bar, jendengnya apes gaun, lho, seng-eru. Wang atas ini sepedai. Paling maring ini ditukar, nang no menambah papamu. Lha, diamuk mamamu. Lha, paling nang sakjam orang jantong. Iya, bos. Samen jujur, bos. Nang muli, lho. Sopo sing brebeki iku? Bulan. Wae, mak yo Pak Bring. Aku meneh ujian alat musik Pak Bring di sekolahan. Lan, muleh lan. Aja gane brebeken. Ana wong sumpet mbek kene. Aku latihan, Wan, saalim meneh ujian. Wis ga ngurus bakon ujian ba ora. Wis ndak muleh yo. rame kon. Waduh rek, gak didukung tambah diose. Awas kon uwan yo, sampe aku dadi wong sukses, kon ngaku-ngaku dadi koncoku. Mangku abani sopo sih nangis? Gak ono wong nangis, bapakku iku mau nyanyi. Wis jam mule lan. Muli lan, mule yo. Wes Le, sampean mule. Apa tak terno ale gawani? Tadi kini si Eca ai air. Kira-kira sepeda ku iso ketemu ga iyo maswan Lah iyo bos, samayan dang muli, dang lapor polisi, dang dilacak Iki lah ilang temenan sebar, orang bo gadekno kan Yole like samayan tukang gadekno Eman rek, seberi Wis modifan ya baria, viro bihan papamu tukui Sekitar telung polo cair uh, Telung polo lumayan tak kena gaya sangu rabi So pokatir rabi pak? Yono, arek dolonceng iku lho. Wes iso aja bersedih hati. Mangan-mangan kono sik lho, Le. Le Tahir mari masak eseng-eseng ucet ambek wortel. Jangan mangan kono awan, sampean kok nawari akbar. Segoi, iku lho gorong adang. Oh iya lali, dorong adang iki mang ya. Wes tuku beras. Akbar tak kancanane. Ini tak belikan yang spesial buat kamu. Nyogok sih, cek tak amuk. Awas yo, kamu sampai mabuk-mabukan mana? Tak cocok ambil Iya yang enggak. Kamu juga jangan marah-marah terus ta. Lah masa so aku mau kate Ganus pape. Coba yang coba yang. Uh, mentega lah iki yang. Enak. Hmm. Jan luwek dipol. Mas Fikal gak ditawarin ta? Turu wong iki yang. Sik tas ku tak unga. Hmm. Kamu selain duren sukanya apa yang? Duit. Ditanya kok. Lah bener sih yang. Selain aku suka duren, ya suka duwe. Lek dikon kon milih duren ambe duwe, aku ya milih duit. Kok mambu duren, Rek? Oh, Barok mangan duren. Iya, Ma, ini makan duren. Mau sampean? Hei, lha foto-foto. Lek kepengin ya tuku dhewe. Iki lho tak kei ambune tok. Lek buahe ya maaf. Sing iku sapa Sisus? Wong aku lho kok kok mambu duren, tibae -tiba, Barok sing mangan duren. Yo yo ta bojoku mangan duren nungokno aku. Enak kan ambune ndani yo rasane. Bayangno tok ae. Udah ta, ini lokasi makton separo. Kak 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 kak, wanita war aku. Lek gelem iki lho isine godhoken opo kulite iki panganan nya. Astagfirullahalazim susi. Enggak kemaren mangan duren aku sus, enten-enteno badok-badoken untal-untalen. Kon koyo gak tomang duren ae. Kamu itu jangan pelit-pelit yang orang cuma duren. Nanti kalau habis tak belikan lagi. Ojo ngarai ngamuk lo yo. Aku iki tas enaan. Ojo ngarai ngamuk aku perkara duren. Ngerti ya? Iya yang enggak yang. Wala oh, pantes duren. Tiba, Tiba awakmu pesta duren tawong loro. Sus awakmu meteng lo. Ojo agak-agak mangan duren panas sengkuk. Akbar Nandi, ya kok gak mulai-mulai. Sampai barok wis mulai kerja iki. Kene njauh aku. Lho Mbak Lele sing foto sing dibuka, wadung ngriwuki arek Mbak Lele arek. Lah iki lho Megari rong eji, mbok aja medhit-medhit wong atasane duren ae kok. Aku lo nek duwe panganan, ora tau medhit awakmu. Tak buka yorok Rok. Iya, Mbak. Huh? E, enak, Sus. pol. Cek ono cek ono

tapi kan gak mungkin sus dia mewawan. Wong mari tak amuk ingin Lek mulai sekolah langsung nangoma. Akbar paling yo gendaan Mbak Lel. Ngawut nah, ae tak keplekno. Loh? Akbar iku lanang Mbak Lel wajar lek gendaan. Ya ngerti. Tapi kan apa gak mikir, ponakanmu statusnya e sekolah. Wong arek sik ngono kok kate gendak gendaan Udah goyang. enak. Mas Fikral gak ditawarin Mbak. Mas Fikral gak terlalu suka sama Duren Rock, mak tone tak kayak Oh, Tidak! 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 Tidak di buka! Sepuluh kata makan! Bosok, emang-emang! Sepuluh -emang, kata no makan, pak! Tuh, sama ini ku lo mesti... Yowes, bayaran sih yang dibangun ambil Ya, jalanan duit! Duh, sus! tak sablo ambil durian ini, kok, yuk! Tak kasihkan makan Rok, yuk! Iya, mbak! Gak apa-apa! Tidik aja, kakek! Halah! Hmm. Ini mek iso pirose! Ini lo seakek! Kacung! Ajo ake-ake lo yoy, awak meteng lo yoy, awak meteng, wateng panas lo yoy, wis wis, cukup, cukup lepon no, aku lukas, tak ben eki. Ma, Ma Tun! Niyo eki Duren? Duh. Wis le, ora usah! Lo ora popo, iku lo kaken, wis, kadung dibuka, niyo ma aman! Senang, senang, meringis! Diketok na untun geges! Mandar yo, mari kita leleken isi Duren ni wo. Hey, aku tak metu yo, ona urusas ni kudu dimarek no. Iya Mas. Anae urung muleh. Durung kok Mas sampe sore yamene durung muleh abar iku. Suwe ta iki metu e sampean? dek paling isa wis muleh. Oh, Hah iya, ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lha yo bojoku Riwa riwi Mangan gak enak, turu gak enak. Mang wis metu muleh. Ket ngaso diluk metu maneh. Sampai kapan coba aniki yo, yo. Ndar moga Mas Fikran legawa. Bar, tekon di tas mule, digoleki mbokmu iku lho. Iya, tante Susi. Nandi mama? laiku nek kamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekon di bar kok tas mule bar. Dina no Jumat lho iki bar, gak menisa namo len kok jam 8 mari sak bar. Papa Nandi mah, papamu metu seta, gak papakan ambek awakmu, enggak ima, iya, ma aku oleh ah. ya jujuran jangan opo. Sepedaku ku hilang, Hah? Sepeda gasing di, sepeda gasing di, supaya hilang di, supaya gasing di, supaya gasing di, supaya gasing di, supaya tak di, supaya di, parkiran. Ya awam, Akbar. Ilang di, Bar. Hilang di, supaya uang berarti, Bar? Konyo ya opo sebar kon kok, kok nggoda mama bar kon gak ero papamu saiki ana masalah le ambek kerjaan le tambah kok tambahi masalah bar bar kok iso bar sepeda dihilang no bar jam piro bar ilange bar sepedamu bar jam sebelasan ma. Berarti kau ndak jum'atan wong, iki dino jum'at! Kata jum'atan, ma, iku mang, di endi, bar, sepeda mu, bar! Dek kafe dewa! Ya Allah Akbar! Waya sekolah sekolah, bar! Kon lapu sekolah ngafe, bar! Ngenek iyo opo, bar! Mama lak ditakoni papa jawab iyo opo, bar! Patenono mama, bar! Kilo ayo tekan Tekeen mamamu, bar! Tekeen, bar. Kok oh, kudu ya awak parai pa dorong mari dorong dicopo ni ya, sekolah. Saiki wis sepeda diilangno ya Gusti Akbar. Ya, Ojo mesakat nemen-nemen bar kuru mamamu bar kuru kau siksa bar. Astagfirullah bar. Ngerti ya bar. Saken ono papamu saiki bar. Ya Allah bar. ilang di kafe dawa jam 11an bar. Bar. Apa Mbak Lel sing ilang Mbak Lel? Sebadhe ponakanku lho sus ilang sus. Luala yo apa sih kabar iku kok gak kok ndeladap. Lah iya. Mulih sekolah lho, Ra. Mampir nang kafe, metu teko kafe sepeda ilang. Nyalok tolong bedes iki lho Mbak Lel. Pedes sopo mane? Ratna iku lho, lak followere akeh aku kon no Sopo roh, ana wong sing ngerti lokasi di sepeda yak, bar, iyi, iyi, iyi. Yo, ya yak, bar ndi ndi? Iya ya. Ya opo se ya bar iku yang? Kamu kok ceroboh sih bar? Kok suka bikin mamamu marah? Kok suka bikin mamamu nangis nangis? Jangan nakal nakal bar. Iya anjen nak iki. Kok tak delok-delok tambah nakal bar. Melok otak ki po kon lek gak disiksa urip Iya Tante Susi, Om Barok, sepurannya aku salah Tapi kan aku gak kepingin sepedaku hilang Kon sing ngerti po obara mbak kau di sini papamu, kau di sini papamu saiki lagi lagi umap umap pele, lagi sumpak sumpak ke, oh jadi tambah tambah masalah, lekah percaya tak om barokmu iki lo. Papamu bar, dikejar banyak orang, banyak utang, rugi gara gara proyek. Iya om barok, maaf, Terus ya opo iki, le papak kurus padaku hilang. Ya bar kon bakal le ambek papamu. Wong koyok papamu iku medeni le. Gak tau ngamuk, tapi sekali ne ngamuk. Iso-iso ajur kabeh. diamput iki abadi sopo sih kayak emang tatet tet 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 Bulan Mbak Uwes poko bulan, bulan mandek nduk, ket mang lo prot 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 gak mandek ya awa bulan berpekan bulan. Iya mam Lele. Sing iki Mbak lel sepeda e Akbar. Iya Iy ora right, sepeda iki wis postingen yo Oren iki sepeda Akbar. Terus dikai nomor sapa Mbak Lel? Yo nomor muairat, engko lan sing hubungi tak sampai nih nang Lela. Iya betul ngono ae, ke ono nomormu di postingan nih. ke ono keterangan sepeda hilang bagi yang menemukan hubungi nomor di bawah ini. Iya Mbak Lel, suwun lu akurat. Iya Mbak, Sepurannya aku ngerepoti. Gak apa, -apa Mbak Lel, hitung-hitung aku bisa bantu sampean. Ma, aku jawab tolong ya, Ma. Ojo oh, kondo sopo-sopo nang sopo ae sepeda akbar hilang jawab tolong. Siap Lel, siap. Aku takdang laporan, Mak, nang polisi, Mak, yo Aku mak bingung, like, sampe papai, eru oh, yuk. Ah, sabar, le, sabar. Kan jenang hari iklu, Mak, jenak kali aku tak balik, sih, yuk,